Duita Donita untuk Anda. Aturakan pamundutan kagem keluarga besar Bapak Obed Bedeng Jawa Camping Gunung Duita Donita Pailan musik dalam sayang. Segane blendo nek mau rada cekak iki rada dawa Kak Bae. Langsung. Aku soalnya seneng sing dawa-dawa, Mas. Waduh, lah ngene iki ra kuat ngimbangi nek aku. Maksudnya iki nadane ku dawa. Oh, ngono to. Diperjelas to Diajeng. Dadi pikir aku untuk buyar kemana-mana. Nek cekak ndara canda to, Mas. Ya tak kira ya standarte ya diameternya 3 kali 15 ngono lho. Oh, ngono. Dadi ini pendak semontel. Wis, mantep. Iki jajane ning ngarep kok rame banget ana apa to ki? Apa, Mas? Canom mang kayak gitu ya. Oke. Dilanjut kembali sayang. Syukur. Jenengan apa kalah? Jenengan mawon nah. Jenengan. Monggo Mas Jebleng. Tumrape wong lanang kan ngono to. Mas Jebleng monggo. Monggo nih sing semangat. Tak tung apa toh? Aku malah bingung iki. Satu apa? Aku krungu apa Mas? Satu. Kapan ngerti? Oh Mbak Katung. Oh Mbak Katung mana Mbak Katung? Mbak Katung apa Mbak Kakung? Oh Mbak Kakung ya Allah. Aku udah jadi bingung loh ya. Yes. Oh mantap. Berarti iso nyanyi. Aku diwarai loh Mas. Iya. Padahal aku lali dari ki lapo. Ibaratnya nyupir kok ono navigatore. Iya Kak. Iya toh. Oh iya benar. Oke silakan sayang. Iya. Sokornya sih shek yo Mas yo. Oke. Kesingsal aku. Wes pokoknya. Masuk silakan sayang. Iya. Tak nyanyi sih ya Mas ya. Iki kok ora nyanyi piye to ki? Adi Boxer selamat malam, thank you. Zaman berjuang. Yo.
nek kaya ngono perasaanmu piye to langsung mak ter ngono ya. Apa iku? Langsung ngono malu. Mbah tangkoni Pak Ketua. Oke, Pak Katung atau Mbak Kakung. Canom. Oh Canom. Iki canom, sing iki cah tuwa. Iya no. Tapi mboten nakal lho. Tapi enom tua rasa enom ngono lho. Oh, apa? Iya lah kayak ngene iki Oh lah. umurnya hanya sebuah angka ya. Angka Mas. sebuah angka. Oke, dilanjut kembali sayang. Ayo. Syukur bisa nyawa gunung desa. Tadi Yo, yo. aja Jos, jos. Hei, hei. Satu buah lagu campur sari